Eh, kowe ra isin to? Lek ditekai wong. Nyapa? Jek enom gelem rekoso. Bos. Kene iki sepeke perintis kok. Kok ngimbangi sing sepek waris ki yo. Ya ampun. Ya mengkis to yo. Iki sing penting kanggo sing perintis. Cacah enom wis rasah mikir kok ngono kuwi. Sing penting panggah semangat to, panggah berjuang kok. Engko seumpama awakmu iso berhasil, banggamu wi ra umum tenan. Iki juga sing nganggo sing wis diwarisi wong tuane ya kuwi dimanfaatke sing tenanan Pak kuwi ngono kuwi. Awakmu ku enak kuwi garek nerusno ae. Lah kaya balungan-balungan awake kene iki ora dimulai dhewe iki saiki ya piye. Sing penting kan sing kaya perintis ngene modale ya njaluk modal doane wong tuwa ae. Nek sing wis diwarisi ya kuwi garek dijalanke sing tenanan, aja disalahgunakan. Oke? Yo.